inggih sutresna budaya kagum semawana putri ingkang termatan. Makaten wau pasugatan medalipun tari rampak celeng srenggi sampun katur ing ngarsa panyestuya. Mugi saketon dadosaken jaminipun sayah wontenipun kalodhangan dalu menika seserangan Nyu Kerida Taruna kadipun pangarsaning panjenenganipun Bapa Heri ngejul saking Paladan Muning Selodono. Dening mriki pasugatan badhe katur saking warga agung Nyu Kerida Taruna medalipun Patih Pujangga Anom Patih Pujangga Muda kang kautus Prabu Rana Simanduna. Arsa tumujun kadipaten Kedhe Sapalu badhe nanggaraken kusumaning ayu Dewi Songgolangit. Kados pundi babaripun para taruna mudha wasana katuraken sugeng dalu sugeng amarsane la sumangga. Anjo ayo timbangane turu sore-sore mlaku-mlaku nyampana raga yo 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 yo. Lihat setel Kadipaten Bandarang Eneng Kadipaten Ponorogo lain menika Patih Patih Pujangga Anom ya Patih Pujangga Muda Kabyantara menika Kadipaten Kediri Ngasapelu badhe nanggaraken kusmaning ayu Dewi Songgolangit Raja Sewu Negara meja saking Kadipaten Ponorogo lumakut yaton ana pedhote oh ais ayo ditanjaki alon-alon maton pokok kelakonco gremet-gremet matoning pokok slamet liyak-liyak matoning pokok kejandaki adalah ditanjaki cok
Oh, piye piye. Anu blek, kowe lek omong karo kowe nggawa cuthik. Iki panjake beda iki. Padha peh. Ora, soalnya dicepaki anggi mau sak galon. Mbok coba sak galon. Bene to. Wis coba sak galon, masih banyu putih. Mas iki dicepaki aqua. Nah. Ngapunten nggih Bapak Ibu nggih. Panjake maem tewel. Mboten soto niki, lemes podohan. Kowe aja ngono lho, Blek. Ya apa? Soto yo enek lho, Mang. Enek to? Kowe iki ora ngetokne lho. Jangan tahu ya. Enek ndero. Enek to? Jiko dhewe. Malah juga dhewe mana bontot malah. Ayo nggih tenan nggih. Ngisi-ngisi nih Krida Taruna muning nih semimine. Ayo. Pak Heri, kula mantuk nggih. Awas, lu. Redmond tau, Redmond. Hai, so.
Ayo. Aib. Ah. Iya. Ayo, Black. Oh, Black. Ayo Blek. Bekono li. Ayo, tuh. Krito Taruno oh halo saut oh yup halo lah malah ayo ngono Blek. Ayo, Pak. Oh, Ayo, Pak. au Ayo, Cok. beri tepuk tangan yang meriah. Beri tepuk tangan. Nyukrido Taruno. Ayo Blek. Sing semangat Blek. Ayo, Pak. Ditanjake Cok. Luar biasa. Pak. Aib. Atraksi sik no Blek. Black wajah mulu Black. Anak siji wisan. Lah aku duwe anak kok ngene wisan. Anak siji wisan. Tepuk tangan. Ayo tuh, ayo. Ayo. Atraksi sik Blek. Tuh, ayah mulut tuh. Sik Blek. Atraksi sik. Hop. Jo. Adan yo tak koni yo. Hei, kacane satu yo. Beh. Sik. Blek, kowe entuk pira? Lek ra didom arep panjak rasa ditabui. Wes sing ning ngene kari ya. Ate itu piro samene ya. Sak lembar. Takoni aduh yo. Aku yo kulitku sawo. Takoni putih. Sing ireng kari. Blek kowe masih nyawer sapa Blek? Piye? Sing nyawer sapa? Ibuke. Aku jalukna pisan. Kok gak koyo mes yo. Nek arah Blek. Jo rasa tiga. Ngono. Dilono, Jo. Sing ireng Nggih.
Kok rasa ditabui lek radi. Loh, ora apa-apa. Tak mlebu langsung ana. Heh. Penak to? Pak Heri ini lho, Pak. Kan gak apa-apa kan bayarane ning kowe. Oh, penak to? Loh, ya iso. Lah pengen dipotong karo bereke weh kok. Pinter aku. Ngene iki ora, kamu yo kan durasi to. Jame ora sampai bunyi to. Nah, kan aku arep jujuk satu. Sing putih-putih, yo sawola yo. Sing ireng gak usah satu. Gawi, Sing ireng ndi? Gawi. Ku yo ganungan. Nek kancane delon. Lho, macak bagus. Gawi, wis ireng disemer malah klawu man. Malah koyo ketok bangong. Sepurane ya. Senajar kok koyo telek tetak. Lah timbamoke. Kowe jajal wis iso gak ditani. Nah, ditani lho. Saman tekeke 2000 menan. 2000, niki 2000. Lah kuwi njaluk apa piye kok kon cek 2000? Lho, beda. Lah aku foto putih lah ireng dhewe kok. Sik. Aku kudu gulung aku ngene iki. Ora disawer dhewe dhuwur. Salto to, Her. Salto wae. Wis Jajal. entek duite. Tak sawer dhewe 2000 lho. Ayo. Blek atimbang nyimuk dhewe lho. Walah, nggih ngapunten nggih Bu nggih. Lah niki mau diambung kali niki. Tenggra wudu, ping 7. Uduk setan we, spesies. Engko pokoke sate seding karo aku sing enggak iya aku kok. Lah sing ngejak sapa we? Sing ngedak ya Pak Heri. Lah iya mangan bedone. Ayo Ki. Wis kok nganu ki dipotong 100. Hah? Pakai si juragan ning kene. Ayo, jajal. Bar ganongan penyanyine, tak golene saweran penyanyine. BU to. BU to penyanyine. Padha BU ya. Loh. Wae ora satu. Kowe iki. Bu Sri, loh, lah niku ibu kula. Satu. Tadi ngene, sing ngomong. Dibagi tugas. Ganungan padha rono kabeh. Rono. Nah, satu marani Bu Sri. Iso ra wae. Tenan yo. Nah, ngono lho. Aku tak ning kene. Aku. Loh, mergo aku selemu dhewe lha iki padha kuru kabeh. Ayo Gi. Ora ketok sok. Gawe mati. Yo. Ditanjake to. Woi. Lah malah cangkeme mancep ning lemah. Piye to kowe pecah iki? Lara ora. Kowe iki Butuh sapa? Lho, kowe nggo asisten to? Krungu. Kudu anggota mutu. Blek, kowe kok yo nggo asisten? Kayak panitia paling.
Wih piro, dikei piro. Alah mangi ngene dikei aku yo. Kene blek tak gone blek. Menawa iki gak Tak gawakne. Satu kok. Halah. Dikei urut dhewe aja dikene. Ibu pinter. Aja dikene kancane. Dikei urut dhewe, dikei pijet. Tukang pijete gila, mijeti kowe. Kowe modelmu gila ta karo kuwi. Iku ya wong. Wis ireng dicemer malah dadi klawu. Kaya apa blek? Sedekno, Blek. Kowe salto to kowe. Salto gong. Lah ayo ganti. Mas. Majerene ciblek kaya kecabangu. Piye? Anjen. Aku ora ngomong lho, sing ngomong iki lho. Anjen. Wis saiki ireng anjen ireng kok. Blek, lelek bangu jek nek manise lho, Blek. Yo ora manis sebelah sih. Malah kecut. Alah gila. Aku gila ya. Jijik. Rodo rene. Gantian cucu. Gantian sing anak siji. Jajal kowe Mas, sepilen Mas. Mas Dedean. Iki sing gandojan, ganduwe anak koyo ngene. Jang Jo, tujukan Jo. Sindi anak Jo. Bu, sampean gelem duwe anak kuwi? Salah Bu ora gila. Bu, sampean ra rolek awan lho, Bu. Kancane gila apa meneh sampean. Ayo iki. Jajal Jojo. Ayo. Hai. Nyungkeri lho Taruna. Ayo blek, atraksi blek. Ayo, Cok. Ditanjake, Bro. Istimewa. Iya. Nekat loke. Siap. Kereta Taruna. Ayo ngono. Ayo song. Kosong. Ayo blek. Iya. Ayo le. Ciblek tralala. Ciblek prahara. Ayo. Anjo. Blek. Rebutan apa kuwi, rebutan apa kuwi? Aja ngisi-ngisine kowe. Blek, bojomu Jelon. blek. Ora nek wis gak trending pisan. Blek, Wis bojomu gak blek. trending, wis gak trending. Kuwi tronge piro pisan? Blek, bojomu blek. Dhewe iki wis satu bareng ngono. Tak Blek. bagi kowe. Bojomu blek. Jangkrik panjang mung ngene mbok jaki to iki. Lah yo Jan to. Blek. Durasi iki dibagi wong e. Bojomu blek. Wis, sing cangkeme sapa to iki? Tua apa cangkeme ndang wis ngono. Ndang saltone. Blek. Blek bojomu blek kirek. Bojoku kirek. Pegel aku. Sumini. Ndang saltone. Blek iki wis durasi, Blek. Nah, durasi. Ayo ndang ditokne. Sik, Herio. Kan wis salto mburi, jajal atraksi sing dhuwur. Ya, atraksi sing dhuwur ya. Menara. Menara. Ayo. Iso gawe. Oh iso ora kok, Mbah. Nyatu kembali ya buronan cawi. Ayo, Oh, ayo ning dah, Kediri. ayo. Durasi. Ayo Ki. Oh alah. Ayo, Blek.
Ciblek. Ciblek Prahara. Maneka saking keluarga Agung Nyukurin Dotaruno menampilkan atraksi menara. Atraksi menara Ciblek Prahara. Barongan susun ingkang dipun peragakan saking putra wayah Nyukurin Dotaruno. Nyuwun tambahi pangestu. Ayo sing tenanan. Nyuwun tambahi pangestu. Para kadang mitra sami. Alon-alon ger. Ayo. Yo. Kepidek. Anggenmu raine lemah apa piye ya? Mbok idek-idek. Lah anggenmu lemah apa piye? Tamong mataku sih pitik ketok. Goblok. Ora lho. Apa ning kuwi enak tulisane welcome koyo kesek. Kok gilis lah. Kowe yo ora penak ngono apa anggenmu lemah mbok idek-idek. Soro-soro. Lah sikile ning kowe digolek ning aku wae. Tapi to kita gajuli kowe masih Blek aja kok sia-sia ta, Blek. Gak iso kowe ngono lho. Engko lek mati piye? Ayo. Sing iso ning dhuwur sapa? Sing iso ning dhuwur sapa? Aku ya. Wis ana dhuwur. Wis jajal kok ning dhuwur iso ora? Aku lho iso kok. Wong ngono. Terima. Heeh. Ning aja mbok idek lho ya. Lho. Kowe iso tenan ora? Ya jal kowe nek ngesor, kowe nek ngesor. Aku wis kecewa lho iki. Kecewa lho. Adek but. Ayo jajal kowe nek ngesor. Sing tenanan. Dhuwur. Kowe nek dhuwur, Blek. Heeh. Ayo kowe nek ngesor. Sing tenanan. Konsentrasi, Mbak. Ayo Blek. Ciblek Prahara. Ayo. Nyuwun tambahi pangestu para kadang mitra sami. Matane. Piye kuwi lho? Lah kok mancep piye? Hei, iso perang kowe. Blek, wes gak bener jeremu kowe iso. Kowe ora kuat. Kowe genteng nang dhuwur. Oke. Ayo. Ayo. Sik yo apa nah iki? Piye kowe? Kowe diwalas, Blek. Kok dijendul-jendulne. Blek abune piye, Blek?
Ayo Blek, wayahe Blek. Ngerti sih wayahe metu ayo. Ditokne Blek. Wae derek, Brek. Lho lah iya. Oh, ayo durasi ayo. Ais. Ciplek rahoro. Beri tepuk tangan yo. Nyukrijo Taruna. Jos tenan. Hai. Oh ah. Oh. Ah. As. Loh. Iki sak-sapunipun gegojekan wonten praja alun-alun. Sumangga suka paring suka persane medalipun Prabu Singa Kumbang, Singa Kuncing. Singa Lamuda Patih Jatasura. Utleng-utleng iblis kumalate arep. Indri jajalan. Amuk-amuk selak Meratajaya Lebiru. Halo. Kutleng iblis kumalate arep Indra jajalan. Amuk jaya marata Singa Kumbang pranyata bebas yani gerang-gerang tan kenopi nando retranyo pindut kono watak ira durakara kakang suwung
somo yen leno kanopi adalah saking palawake guwa mudhunipun unyuk kepulus kasusul macan obak kajon awas sing ngati-ngati ger budal selamat bali selamat nyuwun tambahing pangestu para kadang mitra sami mugi Gusti paring pangayuman tetembih saking kala selakna ing panuwun kawula tansah ngabekti yo Kridha Taruna Elo. Dipun paringi dalan sing neng dalan padha minggir, sing neng dalan minggir bantengi liwat bantengi galak.
Loh. Hai. Joko Mas. Monggo sebagian panitia harap masuk kalangan di Joko Magre. Lambaikan tangannya semuanya di atas.
Nggih, monggo langsung mawon barengane ya. Oke.
Nyukring Taruna